walu-walu adik kula meninggal nglairaken niku yang pun ngendika ya tahun 85 niku kula ngindangi niku. Hati-hati Sri wis rasuwe wis bakal kilangan geden ngoten. Tapi mboten dijulusne bapakmu ngoten mboten. Bakal kilangan geden. Kilangan apa ya sing kula leruh dhewe. Niku ternyataane 87 bapak kula 88 di aniaya yang kalih niku teng griya niku. Mriki setunggal mriki sekawan. Oh. Ngantos ngeten iki salah suwake kambi niku. Heeh. Samurai terus ini. Nggih, nggih, samurai iki. Kulo niku teng pundi-pundi, teng Gunung Pandan pokoke nglaku wong kali Pak Karno niku sak perguruan ngoten. Oh. Guru teng Blitar niku. Kang ingkang badhe ngudi kaweruh. Sing ngudi kaweruh nggih. Sing ngudi kaweruh nggih. Sami mawon tapi cuma enten-enten malih sing nganggo wiritan sing mulai jam 12 bengi sampai jam subuh su wonten. Wis mangke nggih kathah lah napa sing di tujuane, tapi kan mboten sekaligus to. Mboten kuat to. Nah mriki bertahap. Aji Gineng, terus Aji Gineng niku poso petang puluh dino Aji Gineng nggih Pak, poso petang puluh dino sedino suwengi melek niku. Niku didamel napa fungsine Mbah? Nek niku nek jaman riyen lho nggih, jaman sakniki kira ora iso gunane. Duwe Aji Gineng nek ora nduwe dhuwit ya ora iso mangan nggih gitu. Ngaten ta sakniki. Aji Gineng niku didamel komunikasi kalih binatang ngoten niku. Mboten. Mboten Aji Gineng niku kan anu cara otot niku kuat. Oh. Jadi kekebalan lah kasarane kekebalan. Wis sakniki sakti niku sing gadah yatra nggih Mas nggih. Terus kanggo cara ane angin iso nyetop, cara ane banjir iso nyetop. Enten nggih ilmu ngoten niku. Enten niku. Terus cara angin gedhe duduk duduk nyuwun supaya mandek. Nah, karena panjenengan niki kan saksi hidup sejarahnya yang gafur nggih. Nggih. Keistimewaan-keistimewaan nopo saking yang gafur yang jenengan sebagai saksi hidup misalnya kados hal-hal sing mboten masuk akal ngoten lho. Kesaktiane nopo mawon, Mbak? Nggih, nah, waktu tahun 83 niku eyang ngeten. Kowe poso sik Sri. Dur ya. Nggih, yang sing kok tak kekei kedhot. Pasang kedhot. Nggih, yang kedot itu kekebalan dari mulai peluru sampai senjata tajam dan terus ini ku kedikai kedot ini ku pitik putih mulus anu ini selamatani terus mangkai di dikai dijajah dibacok dan dibacok dan itu nah begitu tapi yang nanti kau kau orang lain nantang uang lagi lo bacok naku nanti gak oleh jadi kudu meneng. Terus kuwi nek mbok jajal dhewe tak jajal nggih kok nek nanging nek di karo janu wong mboten sengaja mboten sengaja niku mboten napa-napa waktu memang kenyataan niku waktu tahun 98 niku kula betul-betul di aniaya yang kalih niku teng griya niku mriki setunggal mriki sekawan niku. Ngantos ngeten iki suwake kambi niku samurai terus ini. Nggih, nggih, samurai iki. Nggih, samurai. Nggih. Ya alhamdulillah niku kenyataan niku. Niku sing kula nyatakne itu. Berarti eryang niku tajam sangat. Pas kita sangat mergo apa? Iking kok aku bakal kena laku sing kaya ngeten iki, bakal kena musibah ngeten iki. Dadi sakdurunge kula sampun diparingi. Oh, nggih, pun dibekali. Dibekali nggih. Nah, waktu niku kula kan kontrol bis. Kontrol bis niku kan musuh kondektur musuh supir. Nggih. Supir kadang kondektur niku nyewa preman. Ngoten. Kaya ngajar kula kaya anu kula ngoten. Niku kula nek diber-ber kali preman kali kondektur kula. Sanggong to mriko bakul asongan ngoten kadher kok sanggong anu kono-kono ngoten. Kula wedi to pertama nggih indir lah wong dene wong akeh sih kula ngatur matur nggih mriki matur yang. Lah nyapa kowe wedi. Ora apa urung ter wis urung tenang wis wedi. Dilakoni sik ora apa-apa ora. Ternyata niku wong niku nggih begitu berhadapan kali kula niku wis nggawa bensin teng toba niku. Teng kula medhalke warung dar mangan niku niki bensin kali korek.
Kondektur pulon. Kali kula niku ngingeti tok kan. Kula ngeti ndelah lenten bis, bis Jaya Utama teko. Nggih. Nah kula langsung mlayu nyengklak bis niku teng Kali Tidu. Kula medun keng Kali Tidu bali malih teng Toba. Wong-wong Toba niku bengok-bengok, "Kowe iki piye bali nenek-nenek to Mbak Sri?" Nyontan nyeluk kula Mbak Sri. Heeh. Kowe malah dibuang karo kondekturmu lho, bensin mau piye iki? Heh, kae mau to aku. Kulo nggih mboten Jawa nek kowe arep ngebong kula. Wong kula begitu ngadeg enek bis lipat terus niku. Nah terus tiyang niku sing arep mula sora kula niku alhamdulillah kula dadi kontrol wong kondektur kontrol antek diantemi dikepruk botol sprite barang kula niku alhamdulillah dereng tau kena antemane kondektur. Endek supir wong dereng tau. Iki paling geger cangkem biasa ta. Nah ingkang dadosaken Eyang Ghafur kok saged pas kita ngoten niku perkawis napa Mbah Sri? Yang Abdul Ghafur. Nggih. Yang Abdul Ghafur pejuang to rumiyin. Hmm. Pejuang terus nalika pun rodok merdeka nika kan dadi kantor sosial. Terus kantor sosial men pensiun yang niku anu napa niku? Dadi carik dereng teng panjen ngoten. Terus nyelalah yang anu oleh risik yangipun yang buyute pokoke Wedana Kertosono niku yang Tondo Dikoro niku Eyang Ghafur kedah ngupeni makom leluhur sing temriki ngoten. Lah dicarik diparing ning tengene misanane. Terus Eyang ngembara temriki Madipok temriki Mendito temriki niki. Kulo niku teng pundi-pundi, teng Gunung Pandan pokoke mlaku wong kalih Pak Karno niku sak perguruan ngoten. Oh. Guru teng Blitar niku kalih Pak Karno. Oh nalika kula si anyar-anyaran temriki niku Eyang kan teng tempat tidur teng makom ngoten ya, teng makome teng ambene ngoten to. Den niku sing isore mung diduduki. Mengke nek yang meninggal langsung templung ni mriku ngoten lho. Dadi tapi niki ditutup blatak riyen terus niki dikeki tempat tidur ngoten. Hmm. Wiritan mawon yang niku. Hobine wiritan mawon. Wirit mawon. Yang niku 24 jam niku kula hitung niku saleh sare niku nenten rong jaman. Rong jaman. Jadi 22 jam niku melek. Melek. Ya. Hmm. Jadi pas kita sangat yang ini. Pantes berarti. Oh, diingeti wong ngeten kan pun nonton. Kula waktu badhe kehilangan bapak kula, terus 87 bapak kula meninggal, 88 adik kula meninggal nglairaken niku yang pun ngendika ya. Tahun 85 niku kula ngindangi niku. Hati-hati Sri wis rasuwe wis bakal kehilangan geden ngoten. Tapi mboten dijurusne bapakmu ngeten mboten. Bakal kehilangan geden. Ilangan apa ya sengko lak loro dhewe. Niku ternyataane 87 bapak kula, 88 adik kula. Heeh. Dadi sik eyang niku lha waktu badhe meninggal kurang 2 tahun niku kula mriki. Mriki ngendangi malih tahun 86 niku baru kerja ngoten kula ngendangi malah kali kanca kula. Kula matur eyang. Ya, waktu niku kanca kula njaluk nomor. Nggih, nggih, nggih. Oh, 86 niku pun enten nomor lho. Yang niki Pak Heru njaluk nomor. Apa udah-udah-udah-udah terus Sri, aku ini wis anu lho Sri, aku ini wis karek rong tahun lho ngeten. Aku karek rong tahun ngeten itu aku ini wis tua, aku karek rong tahun ini aku lak 86 tuh okay. Lah meninggal yang 88 lah kontrak pulau ini kok diramal lah sing kula sing goblok ini kok, kok ya melok-melok orang mikir berarti yang ki tahun 88 meninggal. Mboten duwe pikiran kula ngoten niku sian. Ngoten. Nah, mergo kula dereng lantip baten, sebab kula kan tesik teng duniawi ya, teng duniawi nggih sik. Rena-rena lulae. Ngoten niku. Lah itu bener meninggal sak itu tahun 88. Yang meninggal kula lahir mbah niku. Ya nggih. Oh 88 nggih. Nggih. Nah anu mbah, nopo kados-dados tiang tulus niku kan nek enten tiang susah kan kita dibantu. Yeah. Jiwa memberi niku kita dibangun yeah, kan khususnya rencang-rencang yang tasik nem-nem yeah. Adik-adik ngoten. Bahayane tiang nek medit pelit niku nopo mbah? Bahayane nopo? Damel uripe. Nek tiang niku perhitungan nek, pelit. Swargi eyang niku ngendikane ngeten. Kowe aja wedi engkei wong. Kowe poso ora duwe ya, kowe ora duwe. Nanging kowe duwe sego mbok pangan tok cukup. Lah kuwi engko kaya ana wong kuwi sak piring, kuwi nek Gusti Allah dibalekne 10 piring. Kok butuhe mengkene sak eneke enek telo-telo nek anu ngoten.
niku jelalah niku nggih enten mawon. Setiap kula ngkei wong kok kula niki mesti dikei wong ngoten. Nih, aku padahal cara ngkei dhuwit 10 nggih 10.000. Enek wong kei rene akeh. Padahal kula ngkei pecah cilik-cilik tapi yang riyen niku ngene. Kowe nek cah aja lali lho Sri nek. Sok nek pas aku ora enek kowe nutup nilapah kuwi kowe nek sura kuwi entek ana dhuwit ya tah cilik-cilik kuwi. Pokoke nek pecah cilik ora sura tok soe. Anak bocah cilik kayak ono, kowe kok ben didongakne karo bocah kuwi ngono. Amonge iki ndongakne kuwi. Amonge kang ndongakne. Mboten larine niku. Mboten larine, larine kan mboten cetha nampani tok. Tapi amonge bocah niku mangke ndongakne. Tasik suci. Tasik suci niku. Mangane kedah lare alit nggih. Alit nggih. Oh. Yang niku arta cilik-cilik kan kuwatah, dadi setiap tamu nggawa bocah disangoni. Nah niki sak niki pun pireng sedaya nek kepanggil lare alit kersane disukani yo terus sedaya. Termasuk para kadang ingkang sami nyimak niki Mbak. Niku puwenting nggih. Berarti dados tiyang ampun perhitungan nggih. Nggih, aja perhitungan. Awak dhewe iki gak nyekel dhuwit ngoten niku praktekke menatos kalau kejadian ngoten niku. Nate, Mbak. Natos nggih kalau sik badanan ngontrol. Pripun? Kalau nggo dhuwit pun pas-pasan. Nggih, nggih. Ya ternyata ten ibu niku boleh ibu juni. Ibu. Enten tiang. Ibu-ibu ngoten mbeto anake. Jadi golek sing lanang lunga 5 dina mboten mulih. Jadi teng Solo omahe niku tirase magetan. Mboten sandi sangu ngoten. Lah kula tuntut nebis, nggih kula sangoni. Lah iki kok aku piye? Nek wis kadung kula sangone to. Nggih. Ya kula wis tak numpak nebis tapi nek anake mungkin nek njaluk mangan piye iya nek temu nek mboten ngoten. Lah kenyataan niku kula dhuwit kula kei niku lho. Kula niku nggih urung ngantek teko omah niku kula niku petukan kanca kula. Nah niku saat ini, tapi pun meninggal. Zaman Didi Kempot. Oh. Nah, Didi Kempot niku tahun pinten kula lali. Niku rencangin jenengan? Ngamen riyen. Oh. Ngamen teng bis. Didi Kempot ngamen. Nggih, ngamen riyen niku. Ngaspati, Ngawi. Dadi jenengan sering kepanggil berarti? Sering nggih, omong-omongan. Kula iki kan kali kaya kontrol-kontrol liyane nek pengamen baku langsungan digetaki ngene nek kula men tau to digetaki mumpuni belek pangan ya ben penting waktu enek kondektur ngartisi apa kontrol golek penumpang aja ngantek ngiwu-ngiwi ngoten mawon lungguh ngoten. Eh kaya amen-amen iku alih kula sae-sae to. Amen pengasong-asongan niku sae alih kula. Niku Didi Kempot niku berhasil niku panggil kula kan umahe teng niku Nganjuk riyen. Anu iku Nganjuk. Dewaya. Dewaya. Ngawi nggih to. Nah niku teng ngene mase to mriku niku. Mampir teng mriku kula petukan kula. Kula dikeki. Ini Mbak. Gitu kerokok ngene. Ya. Zaman sak nonton 20.000 kan nggih akeh. Padahal kula ngkei wong niku mau 5.000. Niku kenyataane ngoten mesti. Dadi kula ngendikane yang niku kula kula nggo sedaya niku kenyataane betul-betul ampuh arep den wedi luwe. Heeh. Ayo kula teng mriki badan. Nggih, nggih. Sapa sing arep ngeteri? Nggih ta? Wong aku ya ora tani, ora barang lho. Sapa-sapa. Anak paling mriki sasi pisan. Yo gane jenengan dados napa Mbah Sri? Sing teng Mediun. Nggih. Niku guru ngelesi ngoten. Nggih. Nek sitoke sing setunggal teng pabrik. Nggih. Nah kados Mbah Sri teng mriki niku selama 24 jam biasanya dari ping pinten. Kula. Nek siam ngeten iki nggih. Buka kali sahur. Oh, buka kali sahur. Tapi nek kali dina petang puluhan bukane nggih cara dina pas dina petang puluhan nggih. Poso nggih. Poso sahure nggih. Jagung, timbul. Oh, ngoten nggih, Mbak. Nek hari biasa nggih. Sego biasa. Nah, ini kanca-kanca sami bingung, Mbah, kok rambutnya kok ireng ora putih, ini rahasiane napa ngoten pripun, Mbah? Anu. Cilikan kula riyen niku kalih Mbah kula niku di mulih sekolah niku rambut niku dilengani klentik-klentik gayan dhewe niku lho. Kalih dicentem kembang kenongo, terus napa niku godhong pandan. Terus godhong apa niku ceplukan niku anu ombo-ombo ngeten niku digodhok teng emplung ngeten. Nggih. Terus niku dikluwengani ngantek klumus mus nika. Oh. Ben dino niku. Ben dinten ngeten. Nggih, bar mulih sekolah. Heeh. Nah, ben ya sih rambut kula niki putih enten tapi lah nggih. Dadi saged. Dan sing mriki niki pancen selalu kula kei teh. Teh nggih, Pak. Nek tangi turun kok kepiyuk teh. Oh. Dadi mboten ngantos
putih sampe kene iki. Oh, geng. Ya, iki resep aja. Teh, teman. Terus iki isuk gawe teh to. Isuk ngecom teh. Nah, sesuk-isuke ngoten kali giraup kali. Koloe ngoten nggih, Bang, nggih. Banyune niku tinggi. Nggih. Tinggi ngepiyuki rambut ngoten iki. Ngoten iki. Niku nasihat ingkang jenengan napa? Paringake kalih putra-putrine niku sing dados guru sing ten pabrik niku jenengan utamakno napa, Mbah? Ah, bidang sak niki niku pripun nggih? Anak kula dhewe mawon kon tirakat ngoten niku rada angel. Nek mboten pas badhe nyapo lah badhe ujian ngono lagi carane anu. Nek hari-hari biasa nggih angel. Bidang sak niki kula dhewe mboten bisa, mboten maksa. Tapi wong tirakat niku mboten iso dipaksa lho. Mboten iso, kudu ngoten mboten saged. Tahu anak kula pengen tuku sepeda motor, ya kowe tirakat to, 25 dino mbok kok dalane piye-piye anak nggo. Nggih tenan ngriki. Iso lambet gawe ya dadi tuku motor. Nggih, alhamdulillah kudu tenanan. Nggih. Ikhlas tirakat mriki. Nggih, kudu resik-resik ngene yang niki napa sing pokoke ampre di napa disayang-yang niku. Disayang-sayang terus diparingi gaib sing akeh. Terus pinter-pinter karepe dhewe to mriki niku. Sekti-sekti karepe dhewe. Niku ada nggak dadi paranormal terus. Bocah kula. Atah dadi paranormal sing sah-sahan tahun 88 niku atah dadi paranormal. Kados seladuni ngoten niku, Mbah, nggih. Kados seladuni ngoten niku. Mboten belajar tapi moro-moro paham piyambak ngoten. Iso-iso karepe dhewe. Nah, ini misalnya enten dulur-dulur kiki konten itu mboten pandang agama napa mau. Oh, mboten iki nasional mriki niki. Nasional. Kula lak tau to kalih tiyang nggih awu-awu. Tiyang lu anu niku. Jenenge Eko niku, tentara lu ceret niku. Niku tirose kula niki anu ilmu sesat. Kula arep dilaporke polisi. Wong enek masjid kok gak kon sembayang. Lah wong sembayang kok dikongkon. Lah nggih, Bang. Lah ya kula lah salahke wong lho kuwi wong Kristen kok kula sembayang aku keplaki wong to nggih. Lah nggih. Lah niku malah sing geblinger dheke. Ternyata dheke niku wong stres. Tirose niku dheke gelut kalih naga teng dhuwur niku. Lah masuk khayal to niku. Lah wong kula sing 6 sampai tuwek kaya entek untune rung tau petuk naga lho ning arga jali niku. Lah kok dheke wis gelut karo naga. Terus dari kulon ini nguji jin, jinnya dicekali kabeh mbek dhek. Saat ini mboten nonton mriki, mergo kula dianggap wong gunung, wong goblok, digedak ngoten kula wedi. Pas mriki pas Jumat lagi kan kuwata wong mobil mawon 8 teng dhuwur Jumat lagi. Dhek iri mriki niki. Kulon ini badhe dilaporne polisi. Pokoke dhek arep lurusne arga jali. Delalah dhek marang mriki, "Mbah, kula badhe tatap muka alih jenengan." Tatap muka napa? Santen ke sinten? Atap tuh ngambil aku sampai ke siapa? Mbahmu lorong lahir ke Argo Jali ke sana sampai ngomong-ngomong nogo-nogo siapa nogo pok terus kalau semua amuk-amuk sakit-sakit ini betul nonton pergi ya ternyata nyalinya yang kecil ini pun gedak kulo tok ini lucu tuh bang ini Argo Jali enek nogo loro aku ada dia raro nogo. Tapi kata lho berarti yang tiang kados ngoten niku mbah halu-halu ngoten niku. Ha nggih, gak jarene kula ngomong anu iki gambare HP ini Loro Kidul, Kanjeng Ratu Kidul. Dek niku jare murid Kanjeng Ratu Kidul. Eh alah lha wong urip ngene. Ngrasa kaya ngono kok. Dadi Kanjeng Ratu Kidul, Roh Ratu Kidul kaya opo aku dhewe rung. Dan mboten masuk akal. Lah nggih. Mboten masuk akal. Jane kan urip iki sing masuk-masuk akal mawon nggih, Bang. Normal-normal mawon lho nggih. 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 Napa nek jaman sakniki niki saiki lho bocah cilik wong sapa yang diceritani ngoten niku mboten percaya. Mboten percaya. Mboten percaya. Wong sinetron nak mesti ngoten. Heeh. Wong niku sampe iki nggih ngoten ilmu sing wajar-wajar lah. Sing jaman dhisik kuwi kowe iki sik lakonmu sik ado golek pangan, nandang pangan rezeki. Kowe sik berumah tangga, butuhmu sik akeh. Dadi kowe sing cukup kanggo kebaikan ning alam donya ae. Aku sangune piye carane wong nyambut gawe sing oleh lancar rumah tangga layem tentrem ngono. Ora usah gebung-gebung golek sing kasekten sing ngene kecuali kowe wis gagal dalam hidup kowe aku dhisik gagal dalam hidup. Ya wis. Nah nek terus pengene sik rumah tangga terus golek ngoten bertahun-tahun temen iki metu wis tuwa era payu wisan. Nah, nggih ta rugi ya. Nggih. Ngoten.
kersane ten gini kehidupan niku mboten gagal, rahasiane napa menurut Mbah Sri? Sing lari-lari tasik nem-nem ngoten niku lho, Mbah. Nah, niku sampeyan kebentur nggih. Kosong kok. Niki ke kula ki ambak lho nggih. Kegagalan kula kan karena gagal pacaran terus akhire terus frustasi sampai narkoba, dan anu jantan niki sik mboten narkoba, mboten celukan narkoba morfinis. Sampai morfinis ngoten. Aja sampai berusaha untuk belajar cara agama ya ditekuni agama. Nggih. Nah, agamamu apa tekunono apa? Terus mencari pelarian yang bagus, aja nyari pelarian yang negatif ya. Nggih, sing betul-betul kayak pelarian minum itu kan salah kaprah. Akhirnya napa? Uang diombeni arak terus. Salah kayak pedot. Koplak, jadi malah orang malah menemukan sesuatu. Ya saya ini wani tapi mendem. Yuki jenenge duduk pak orang wani, duduk gentleman. Memang wani gak kudu. Nah, ini kan lagi kemuara, wis ngamuk ngatain. Ini gue betul lah jadi dan cari pelarian yang betul-betul positif. Aja sampai kayak pulau. Tapi kan nek pun terlanjur nih bah, gak? Kadang yang namine pergaulan, Mbak. Nggih. Zaman jenengan riyen kae sakniki bentene tebih to. Nah, nek pun kadung kedadosan ngoten niku nggih. Ampun usah frustasi nggih kedah tetep ndandosi evaluasi nggih, Mbak. Nggih, kedah ngoten kita. Nek carane panjenengan kan lewat laku-laku tirakat niku. Nggih, niku wau, nggih. Nah, sakniki kan kuatah tiang sinau ajaran-ajaran kejawen, Mbak. Nggih. Di sesat-sesat no, Mbah? Nggih. Di sirik-sirik no? Ngobong dupo, ngobong menyan, selamatan. Terus, gadah hageman agomo niku rumongso sing paling bener piyambak. Nek mboten mlebeten gini agomo ni, wis mesti mlebun roko. Mboten niku pripun, Mbah? Nek yang gafir mboten tahu anu ngoten niku. Mboten ati nggih? Mboten tahu memaksakan. Tapi kudu sembayang, barang ngoten mboten. Tapi eyang nggih sembayang. Eyang nggih wiritan sembayang. Kula sampai saat ini kan anu wiritan. Mboten kula dhewe nggih mboten memaksakan diri, ternyata wong tengar gedal niku ora wong agama Islam tok. Nggih to. Masuk kaya wong Kristen kula kan sembayang, wong Hindu kula kan sembayang kan mboten nggih. Nek masalah agama kula mboten tahu memaksakan. Nek tadi temriki tirakat sing dikaweruh nggih monggo mungkin ngeten-ngeten lampahe ngoten. Berarti anu nggih kados eyang niku riyin semasa hidupe niku mengutamakan perilaku yang baik. Oh nggih. Nggih. Utama niku. Utama. Sing penting baikan. Meskipun semedi 50 tahun wiritan sampai merotolo tasbih 100 tapi nek kelakuane kelakuane mboten sae nggih mboten saged. Karena ana gunane nggih. Mboten enten gunane. Yang nah, ya harus gini tuh nulung tanpa pamrih mboten perhitungan mboten perhitungan masalah selametan nek mriki niki nggih ngaturi dahar ngoten niku nggih niku sedekah.